Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du. Dumateng panjenengan Bapak Imam Masjid, sahabat pengurus sakniripun ingkang kula hormati, sesepuh, bini sepuh, kesepuhan, Bapak Ibu, adik-adik, sedaya ingkang saged rawuh wonten majelis menika, ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kula hormati ugi. Sareng-sareng kita tansah mujudaken syukur-syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dini sonten menika kula lan panjenengan tasih pinaringan umur panjang, pinaringan nikmat sehat sesak. Sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah. Mugi kanthi kawilujengan sehat anggenipun nindakaken dawuhipun Allah, anggenipun nindakaken ibadah-ibadah ingkang tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi kula lan panjenengan anggenipun rawuh wonten majelis menika. Gusti Allah tansah maringaken dumateng kula panjenengan sedaya dosa kesalahanipun tansah dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mugi tetep kunjung wonten asmanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, sahabat-sahabatipun, ngantos dumugi kula lan panjenengan ingkang dados umatipun ingkang tansah ngajeng-ngajeng pitulungan syafaat ingkang wonten ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu Bapak Ibu, niki kula bakal tutup sebab Bapak Ibu Ibu lari teng Purwokerto niki dadi karepe karo kakumi. Nuwun sewu. Bapak Ibu kan dipermuliakan dari Allah, panjenengan kalau inginanipun mirsani keadaan Gunung Semeru rikala viral pas jeblukipun luar biasa, awan panas termasuk wonten piyantun ingkang terbakar lan kados pundi piyantunipun warga masyarakat wonten ing mrika menika menyelamatkan diri. Penrongan berita lewat mik lan sapanunggalanipun luar biasa, panike galih golek keselamatan, ngasih tekanan, ngasih melayu, nunggang pit motor, nunggang mobil. Begitulah luar biasa kepanikan yang ada, sampai-sampai ada orang yang masih memikirkan harta benda yang dimiliki. Anak wedhus sapi digawang, tapi anak sing anake keri, sebabnya kelalen mikiraken kekayaannya tapi anake keri. Tapi alhamdulillah istri bisa diambil dan alhamdulillah masih selamat. Wonten sanesipun beberapa hari yang lalu di Jakarta ada berita kebakaran luar biasa viral di media massa. Mulane sedikit benar niki wonten ing mriki masjid perlu wonten wifi ben remaja dan bekas remaja tahu bagaimana untuk bisa mengoperasikan media sosial yang sekarang lagi marak. Bapak Ibu kan dipermuliakan dari Allah. Rikala wonten kebakaran, kita ningali, kula ningali
setunggaling ibu-ibu ingkang sampun saged menyelamatkan niku wonten tingkat. Jadi umai rupo rumah toko putrane alit wonten nginggil, ibu-ibu wonten ngandhap wis bisa menyelamatkan diri. Api sudah mulai membara dan dhuwur, bapak ikur kapreh-kapreh, tapi jiwa seorang ibu luar biasa karena merasakan betapa susahnya waktu melahirkan putranya, sehingga dia berjuang sampai mati pun dia rela untuk menyelamatkan putranya. Heroik ini, heroik siapanya? Semuanya yang melihat tegang keadaannya. Seperti apakah yang apa mungkin metuni. Dan luar biasa setelah anaknya diambil dan keluar, hanya sedikit sekali yang terkena jilatan api dan anak yang kecil masih bayi selamat beserta ibunya. Luar biasa. Karena ini semuanya adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seniki rikala kula lan panjenengan enggane nang omah anak kebakaran. Bapaknya disare, putranya disare nang wektu isuk. Kira-kira panjenengan iku garep menyelamatkan ramane karo putrane napa boten kira-kira? Mesti menyelamatkan. Lho putrane ramane lagi larang yo kepikir carane gendong ora apa-apa. Anake ora teyek dilarang sebab kepengin waras selamat. Tapi terkadang kula panjenengan nekahanan sing kejadian luar biasa niku ngemani maring anak maring keluarga luar biasa. Tapi rikala kula panjenengan tekan sholat, padahal sing jenenge sholat niku kan menyelamatkan keluarga dari neraka. Tapi isuk-isuk apa kula panjenengan ramane goturu digugah, anake goturu digugah. Kira-kira kados niku napa boten nggih? Berarti pada baik kalau orang malah dibakar iku. Nggih dibakar nggih. Orang melas itu karo anaknya pun jadi bakar. Berarti kita ikhlas keluarga kita yang masih di rumah. Pada saat sudah mulai kita melaksanakan sholat dan kita tidak membangunkan, berarti kita ikhlas keluarga kita dibakar oleh api neraka. Kita esok bis mulai, esok jamaya kayak gitu. Pokoknya jadi sinar tinggi kan orang bukan yang esok dia dibakar ini. Bapak Ibu yang belajar dari Allah. Kalau ini jadi terkiki ngisi bingung mungkin akan terkiki ngisi mesti klasik kiai terus dua sanad pondok pesantren. Nah kalau libat pernah pondok pesantren ya mungkin dari ini kan harus siapa yang itu. Tapi kalau ingin pas lagi nyopir pas tempuran negara siapa itu, tapi gue siap tok tidak ngomong apa itu dalam judul bingung. Bapak Ibu kan dipun melihat dari Allah, monggo sasapunipun kula panjenengan mangke niki kangge pembukaan. Rikala kula panjenengan sami gadhahi putra keluarga kepengin dipun slametaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monggo kula lan panjenengan diajakku ampusakum wa ahlikum naro jaganen awakira lan keluarganira sekang genining neraka. Sehingga wonten ing mriki kawula ngaturaken tanda-tanda diterimanya sholat. Kepengin ngertos boten nggih? Ini adalah kajian dari Ustaz Adi Hidayat yang saya ambil. Jadi monggo ora karangan dhewek itu, tapi ada literaturnya dari Ustaz Adi Hidayat. Bapak Ibu rikala kula panjenengan sami samenika saweg marak untuk tutup tahun pemerintah Indonesia memberikan peluang untuk tenaga kerja
PTK, CPNS dan lainnya. Pakai banget sih pada daftar. Lan kepinginane penonton pengumuman. Rikala sing daftar ketampang, ngerasa seneng, ngerasa tenang, ngerasa bersyukur karena cita-citanya bisa berhasil. Kula panjenengan mugi mekaten rikala kula panjenengan sami gale nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ketampang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngerasa tenang, anjem pikirannya. Lho tandane kados pundi kula panjenengan sami anggenipun nindakaken salat kan orang ngerti tandane sing ditampak kuwi wis kaya apa. Aja-aja sing bali salat suwi banget. Aja-aja malahan sing paling banter malahan sing ditampak. Nah, kula panjenengan sami monggo sareng-sareng kita ngaji, mugi-mugi kula lan panjenengan anggenipun nindakaken dawuhipun Allah. Napa ingkang dipun ayahi kula panjenengan ibadah saben dintenipun boten sia-sia, boten musprah sebab wonten hasilipun. Rikala CPNS, rikala pelamar pekerjaan dipun tampi, apapun syukur tok ditampak tidak. Orang yang diterima bekerja setelah dia merasa bangga, tenang karena pekerjaannya telah diterima, tidak hanya tenang dan bangga saja, tapi ada pekerjaan yang harus dilaksanakan. Contohnya dalam singkang hidup ibu pada gawe lamaran bahasa habis apa terus kapal lamaran terus dari nunggu duit boten mangkat kudu kasih ngangkana kudu pahal kudu sergep baline ngasih sore pahalane sing apik sehingga saged mendapatkan penghasilan yang layak karena dengan pekerjaan yang baik. Kula lan panjenengan ugi ngaten, rikala kula panjenengan nindakaken salat, kepengin salate ditampang. Ning wis ditampang ngrasa ayem, ngrasa seneng ora banjur pur ayem lan seneng tok. Tapi kula panjenengan sami kedah jaga salatipun. Lah kepriki sing kalian jaga salat? Kula panjenengan jaga tidak hanya menjaga tapi memelihara. Ngarah gampang wong mriki niku pun petani. Pak Arso Sukiyono niku SPT, sarjana pemelihara SPC ya Pak, pemelihara sapi. Niku ora kurang apa jenenge ngingu tok tapi rumah dipelihara. Apa kur di rumah tok kudune dipani dan sebagainya. Keluaran panjenengan mugi makaten. Sholat yang kita lakukan harus dipelihara. Bagaimana memelihara sholat? Di antaranya kemarin saya sampaikan di musola di atas itu ada orang yang usia 60 sampai 70 tahun niku sholate boten dipun tampi dari Allah Subhanahu wa taala gara-gara ini sepilih. Gara-gara ini apa? Kok sing ngomongaken sepele? Gara-gara niku piyambakipun boten tumanina. Lho tumanina sih kepriye tumanina niku pada saat kita wonten iki tok aturaken mawon supados kula lan panjenengan mangertos janjane apa? Idza kuntum ila sholati fakabir summa qra ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Pada saat kula panjenengan sami ngendhekaken salat maka bertakbir dan membaca surat Al-Qur'an yang kita hafal. Sing dihafalaken surat Al-Ikhlas, Al-Ikhlas, Al-Fatihah karena Al-Fatihah itu termasuk rukun salat. Al-Fatihah sudah dibaca terus diterusaken wonten ing mriki.
summarka hatta tatma'inna raki'an. Terus kula panjenengan sami wis rampung gale maca suratan, maca nggih Al-Fatihah terus maca surat. Kula panjenengan sami nindakaken ruku hatta tatma'inna raki'an, asih tekan bener-bener gale ruku. Orang kaya dijak cewek terus menyang. Selajengipun summarfa hatta ta'at ila qaiman, terus jumeneng ngadeg asih bener-bener jejeg ngadegi. Dan yang pada cok nonton ya gue ngadeg gulung jejeg wis terus. Nah, lan sepanggalane seterasipun. Sehingga wonten ing mriki ugi dipun sebataken asbabun nasi sariqatal ladzi yasriqu min sholati. Sejahat-jahat pencuri adalah pencuri dari sholatnya. Sejahat-jahat pencuri itu pencuri sholat. Loh kenapa pusing jenenge malah pencuri sholat itu jadi penjahat sing paling jahat. Kalau sering aturakan wonten pengajian ibu-ibu, sebab biasanya pencuri niku nyolong dege wong liya. Tapi nek pencuri sholat niku nyolong dege dhewek iku. Jadi wong dege dhewek dicolong dhewek iku. Lah kepriki sing dicolong? Terus akan mriki. Qalu ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wonten ing mriki wa kaifa yasriqu min sholati?" Sahabat bertanya, apa janjane? Bagaimana mencuri sholat pun malahan jadi mencuri sholat? Wonten mriki qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yutimmu ruku'uha wala sujuduha." Menika dia tidak sempurna rukuk dan sujudnya. Rukuke ora sempurna, sujude ora sempurna. Iku sing termasuk pencuri sholat. Lah kedadiane dah nek nyong pada nonton sing viral, sing sholat tarawih 23 rakaat 5 menit rampung, kira-kira tumanginah napa boten panjenengan jawaban itu panjenengan piyambak yang ora kerep jawab. Bapak Ibu saudara jamaah pengawasan rahimakumullah. Sehingga langsung saja kepada tanda diterima sholat niki nek wis tekan kaya kuwe berarti nyong sholat kudu bener, aja ngasih sholat deke dewek dicolong dewek, sehingga sholat yang kita lakukan benar-benar sesuai dengan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz Adi Hidayat menyebutkan ada 5 tanda seorang yang diterima sholatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wonten pinten? 5. Ada 5 tanda orang yang diterima sholatnya. Yang pertama adalah jiwanya tenang. Atas kalau malu sampun kapelaturaken nek ditampa sewise kula panjenengan nglamar pegawean, rasane adem ayem ngasih wong tuane ben krungokenan, putrane ditampa rasane milu plong adem niku. Tapi putrane ora ketampa. Astagfirullahaladzim, kon kurang apa maning? Apa maning nek sing wis bayar maning ya wis bayar ora ketampa tambah kelangsa maning. Padahal ar-rasi wal murtasi sing nyokok karo sing disokok pada baik dosane. Kowe dadi kula panjenengan sami nyokok sing kepriki ya gue memberi sesuatu untuk dapat diterima atau ucapan terima kasih dengan memberikan sesuatu agar dia bisa diterima. Islam niku melarang sing kados niku, tapi akeh-akeh pada boleh nyulian orang nyokok orang berterima kasih ke gue. Ya pada baik mengko insyaallah nek ditampa mengko jalur pira tok pokene tok logandani. Niku pada baik ar-rasi
wal murtasi. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah, wonten surat Toha ayat 18 kawula aturaken, innani anallaha la ilaha illa ana wa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Sungguh aku ini Allah, tidak ada Tuhan selain aku, maka sembahlah aku dan laksanakan sholat untuk mengingatku. Bapak Ibu ingkang dimuliakan dening Allah, Nabi Musa alaihissalam ketika itu disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembah kepada Allah dan untuk sebagai tanda ingat kepada Allah untuk melaksanakan sholat. Jadi sholat niku ora kur waktu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh zaman riyen semua nabi, para nabi memerintahkan sholat, hanya sholatnya berbeda dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan usiane ora Jawa, terus apa jenenge kemampuannya udah orang kaya nabi-nabi sing riyen. Wong kemien umat sing riyen iku paling ora duwe usia 950 tahun. Nek umat Kanjeng Nabi kan 60 sampai 70 tahun niku rata-rata. Pak Supri pun pinter 77 nggih. Berarti wis bonuse wis akeh dhewe. Alhamdulillah, moga-moga barokah usia dan umurnya, termasuk rizkinya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk semua jamaah yang sekarang bisa hadir di majelis ini. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jiwa tenang kita dalam melaksanakan, dengan ingat kepada Allah, dengan kita melaksanakan sholat, jiwanya tenang, orang rusak-rusuk. Mulai sekarang niat, mulai sekarang kita melaksanakan gerak dan doanya kita tematan tandani kula panjenengan sami ditambah dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek nyong kesusu kula panjenengan nganggenipun nindakaken salat kok kesusu gugup. Nah, pertanyaannya berarti orang tenang. Nek orang tenang berarti orang ditambah nang Gusti Allah. Lah kesusu sekarang mentasi pemean. Wong kenana ki sholat terus kratak-kratak kok wis ora karo kiye kepriyé pemeane dhisik tapan terus nang sholate. Rikala kula panjenengan sami dipun ngendikaken rikala wonten hidangan yang sudah dipersiapkan. Walaupun sudah masanya sholat, untuk mendahulukan makan dulu. Sebabnya apa? Konek hidangan mesti dipersiapkan, kok terus anak tanda sholat terus kon hidangan ini sebabnya mesti mengkonggale sholat kue ora khusuk kemutan aja-aja mengkolan tepangan kucing aja-aja lah mengukur dari duduin roke kue habis pirang-pirang jadi akhirnya konsentrasi ini hilang. Mulane amur kon dahar disit sing nembe mengkon indakaken. Tapi nek kira-kira kula panjenengan sami kuat ya mestine wong kenangan rumah dan lihat mangan dan bisa bendina iki. Nek wong tua biasane wis ora kumun sebab kawin kemian wis pada wis biasa. Selanjutipun Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah, sehingga bulanan panjenengan semakin ini sampun kawula aturaken tenang jiwanya, hatinya juga tenang. Kita melaksanakan sholat harus tenang juga, ora usah datang ke susu, wacane ya sing bener, wacane ya sing kula panjenengan syukur bagi malah bisa ngerti arti sing dimaksud nang wacan sholat niku. Sing nomor 2. Sifat dan sikapnya baik. Wong sing ditambah sholate niku sifat karo sikape niku apik. Sehingga wonten ing mriki dipun sebataken panjenengan jane wis apal banget utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimus shalah inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Wala dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Bapak Ibu yang dimuliakan dari Allah, bacalah kitab Al-Quran yang telah diwahyukan kepadamu, kepada Nabi Muhammad SAW, dan laksanakan sholat. Dan sesungguhnya sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tanda gula panjenengan sholat bisa diterima, bisa ditambah konten arsalipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Paling orang gula panjenengan bisa menahannya. Rikola ibu karena belanja orang dadang takut disit berita dengan dia sing ngaki diralah bayang. Rika orang ngerti kok kenapa serami banget kok begini wis hujan. Beger kok malah orang ngerti kerainan itu. Lah nong siang orang butuh, orang penting, tapi kepriki si jani gitu. Jadi orang penting tapi kepriki jani gitu. Oh makwa akhirnya kita orang ngomong karo ning kampung kaca ngomong karo sapa-sapa. Tapi tekane ngomong karo kaca batin pada baik karo diomong nanak mikir jajan. Jadi kedok tulare cepet banget biasanya isu perbuatan, isu berita yang tidak baik mudah untuk segera disebarluaskan. Tapi nek berita sing apik niku apa jenenge langkah-langkah sing bisa cepat diberitakan. Sehingga belalan panjenengan kira-kira orang yang bisa melaksanakan dengan baik dengan sholatnya itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Nah kira-kira wis kaya kowe ge ora tak ngomong nasi ngapain kowe. Nek nyok bisa menutupi aib orang lain, berarti kita mendapatkan pahala yang besar. Orang malahan, oh gue koya ikut kurang, gue berita ini bisik malahan wis panu banget itu. Malahan tuh ini wis siki damen pari kemien siki mayu pada didandani, ora usah dadak memperkeruh masalah. Selanjutnya pun Bapak Ibu ingkang dipun muliakan dening Allah ingkang nomor 3. Niki sing nomor 2 ini bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Orang yang sholat itu sifat dan sikapnya baik, maksudnya bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Yang ketiga, kemudahan hidup termasuk rezekinya. Orang yang diterima sholatnya dimudahkan kehidupannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudipun orang banjur nek wis kaya kuwi berarti nyung ya urung ya kok genaan kaya kiye malahan balik urip ketrampilan terus malahan ini pada baik nyung dadi pegawai sing duwe tingkatan tinggi apa sih jaksa direk ngejegrek kasar ya kuwi. Yo juga yang gue lah pada aja doa nawake dewek sing ora apik. Pada saat Allah memberikan peluang kepada kita, sebetulnya bagaimana sih kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kula panjenengan niku supaya diberi kemudahan hidup dan termasuk rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala niku ponaan niku nampak ing pandung. Jadi kayak dikaya panang kene apa ya? Kula milu ngaji, itu rata-rata orang itu antara kebutuhan dan keinginan niku sing sering ditulukan niku keinginan. Jadi kebutuhan, jane kebutuhan niku apa jenenge? Beras karo lawuh cukup siji, tapi keinginan dalam anak iwak bakire milu tuku terus ikut nang pasar jane duwite kurung-kurungane ya arep boten kabeh dituku kabeh sing akhire malahan sing pokok ora dituku keinginannya malahan dicukupi. Mulane terkadang niku daripada diani. Jadi apa jenenge jomplang sebabnya apa? Antara kebutuhan kula panjenengan dan sedikit kula panjenengan. Apa yang dibutuhkan? Kula panjenengan sami nek deleng zaman kemien. Apa sih? Wong kemien kan mangan jan. Wong kenaan isuk-isuk saraf apa butuh lamu sing akeh boten wong nyong bekur
karo macan tutul tok. Nggih pilih jajal sih. Esuk-esuk sarap kur karo macan tutul, kadang-kadang karo kerupuk dibakar, juwi ya dibakar wis cukup, tapi siki nek gulungan warna telu bae urung cukup. Kadang-kadang malahan lebih sekang telu. Lan niki sing marakaken kula panjenengan sami jadi antara kebutuhan dan keinginan akhirnya kebutuhan ditinggalkan malahan keinginan kula panjenengan. Termasuk kula lan panjenengan wonten ing mriki dipun sebataken. Mulane ada Ustaz Kiai yang menyampaikan dengan mengamalkan surat At-Tolak ayat 2 dan 3 sing dikenal dengan apa ya Mas Haji? Coro sing 1000 dinar. Ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar. Niku ponen panjenengan buka YouTube. Kalau dibaca pada malam Jumat dengan membaca 1000, besok pagi akan melihat hasilnya. Tapi bahasa besok-besok mulai aja baik gue. Jadi kula panjenengan apa yang dihasilkan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah senantiasa janji, Allah senantiasa tidak akan menipu. Janji Allah tidak akan menipu, tapi kula panjenengan sing terkadang niku geden yang kurang jangka karepe wah seiyek-senyet tapi orang ngerti kebutuhan lan kemampuan kula panjenengan. Gampang bae kowe. Wong kenanan kene jaluke motor mabur kan wis ora pas banget kowe. Lah monggo garep lapangan terbangé nang endi garep parkire tuku sepur bangsa ini kan kula panjenengan meminta kepada Allah sesuai dengan kebutuhannya dan Allah senantiasa memberikan sesuai dengan yang kita harapkan. Jadi mungkin siki urung tapi alhamdulillah jadi siki aki butuh malah kan kadang-kadang atas niku. Jadi Allah tidak akan mengingkari janji yang terkadang kita yang tidak melaksanakan janjinya kepada Allah, kewajiban-kewajiban kadang-kadang hak disit sing dijaluk tapi kewajiban ditinggalkan. Lho kepriye sih jaluk? Nah mari Gusti Allah yang kewajibannya disit dilakoni. Kewajibannya apa? Sholat. Sebab awalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Wis lebih ya Mas. Saya nanti diingatkan tinggal 2. Sehingga monggo kula panjenengan tok singkat mawon niki surat Toha ayat 2 dan 3 niku dikenal dengan ayat 1000 dinar. Niki kathah kula panjenengan sami sebab wonten ing mriku dipun sebataken barang siapa bertakwa kepada Allah niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar. Allah akan memberikan jalan keluar yang lebih baik. Tapi bingung lagi apa? Allah memberikan solusi yang terbaik adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan solusi sing bisa menyelamatkan atau solusi yang kita bisa memberikan jalan yang terbaik. Oh nek kaya gue kok dene urung bisa yen yo kenaan lara wis macam kaya iki urung. Allah sedang menguji kita, kesabaran kita. Pada saat kita belum diberikan oleh Allah, Allah lagi menguji keimanan kula panjenengan. Apa galin jaluk tahan apa orang? Basalah habis kaya iki jaluk bola-bali ora di baik-baik balik rumah, balik sebayang, balik tahajud yo bisa berbengi, tapi kok ora dadi lah nyontok mengserandil baik, nyontok menggunung pemukus baik, nyontok menggunung apa maning. Sing cepat nang Semarang niku Sampukong. Kula niku ningali tau ningali nang Sampukong kowe. Ijane wong manuk kepriye kaya kowe. Jebule teng mriku niku ana kaya arisan. Monggo sing dicukut berhasil apa ora ya kowe. Monggo kowe dadi kaya kowe dadi kok untung-untungan.
Tapi yang namanya kayak arisan itu kan orang bisa didadekakan pedoman kula panjenengan. Pada baik karena lunga kula panjenengan ngitung benih. Lunga orang selamat silaka pas nanganu silaka oh mengesita orang karena makan. Apa niku bisa jadi pedoman wonten? Sebab kula panjenengan sami wis diwenehi kunci saking Allah Subhanahu wa taala arupi doa. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Dengan menyebut asma Allah tidak ada daya kekuatan, hanya daya kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Cara Pak Arsone gue beli seorang tubris setan orang tuyan gue. Wis kula panjenengan mantep ora dadang ora perlu dadang itu wani orang terus lansa panunggalan itu. Termasuk wonten ing mriki dan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Allah memberikan rezeki dengan arah yang tidak disangka-sangka. Kadang-kadang yang pada orang ngerti jebule ana sing aweh rezeki ya kuwi. Termasuk kula zaman semanten ya kuwi, magi bingung ya kuwi nang tenggalan karena di apa pas bulan tengah jane karo mangkat kuliah orang anak duit dilalang dompet keri niku jagong karo leren nang kono ana pada wong leren tapi dompet keri kuwi dompet keri lan wis ki keprigi iki dari kuwi tok tunggone bae ora bali-bali kaya kuwi tok deleng nang kono wis anu lah karo pelaku jebule anu dir mas nggih anu jenengan anu nggih apa jenenge ngikuti dompet nggih niki kula mboten ningali dompete isine napa monggo kawula aturaken jebule niku anu 57 juta niku dadi tas niku dikai 1 juta tok itu ya alhamdulillah banget itu dikai 1 juta bingung itu karena makan Magelang boleh di kuliah itu kan Magelang boleh di Bitoran anak kayak gue luar biasa mau didongeng karena puasa dari daya mahrum dan sebagainya itu aja luar biasa ya gue kamu mah orang anak niatan mengkonan kon secah karena tambah duit 1 juta itu orang jadi gue. Dan inilah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan pada saat yang dibutuhkan. Pas butuh kayak gitu, dibayar kayak gitu luar biasa ya. Dengan sedekah ya orang anak istilah kita memaksakan dan menentukan keikhlasan kula lan panjenengan anggenipun tindakan peparingipun termasuk sedekah wonten masjid Baitul Muttaqin yang sekarang lagi luar biasa ini kegiatan itu. Kalau senang terhadap remaja yang saya ikut merasakan kegiatan dari remaja yang ada di sini. Bapak Ibu kami bermelayakan dari Allah. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Jadi wonten ing mriki wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa bertawakal berpasrah diri kepada Allah, Allah akan mencukupkan, Allah akan memberikan yang kita harapkan. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan tiap-tiap sesuatu. Allah itu sudah memperhitungkan dan menyiapkan rezeki untuk kita semuanya. Bapak Ibu yang kami berdoa dari Allah sing nomor 4, doanya mudah terkabul. Orang yang diterima sholatnya, doanya mudah terkabul. Lah, kula panjenengan sami lho nyong wis bar salat donga bengi wis donga. Nyong dene ora kabul-kabul, kita koreksi diri, kita muhasabah. Sejauh mana kita di dalam melaksanakan ibadah. Aja-aja bener kali sholat gue nurut bener mulai jadi dongane orang dikabulkan. Aja-aja kali infak sedekah urung ditongaken sehingga kita belum dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula panjenengan janjani pada saat kita melaksanakan ibadah
kita pada saat kita sedang melaksanakan memberikan sedekah infak, pada dasarnya kita lagi meminjamkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada saat kula panjenengan nindakaken ibadah, semua yang kita kerjakan itu, apa saja yang kita lakukan akan dibeli oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa sing ditukunan Gusti Allah tenagane? Apa maning harta bendane? Lah nek tenagane ditukunan Gusti Allah, niku kula panjenengan sami mesti gale pakal ya kudune sing apik supaya ning gale diwenehi bayaran niku sesuai karo hasil jerih payahnya. Jajal kula panjenengan wong ngene wong tani kaya kuwi karep uling biaya sing akeh nek mangkat pahal majul mangkate kasih paculane apik kaya kuwi baline ora kasihken. Terus nek ana wong liwat ora gantian diampirna. Lho wong macul iku nang pinggir gili, pahal nang pinggir gili, nggih mandeg dhisik. Rikasih wingi kok biru dadi suwi banget. Lho ya malahan antara dopoke karo pegaweane akeh dopoke sing akhire ya dadi makruh sing duwe juragan kuwi. Akhire dadi ora diwehi sesuai karo UMR. Jadi betulnya sama. Pada saat kita ibadah, kita kok tidak hanya asal-asalan ibadahnya. Lah Allah karep ngeweni pire jajal. Lah wong kenahan jamaah berane 17 bae, kali jamaah ben ora bener ya karep 17 kebeki sehingga orang bisa mendapatkan jamaah itu ada orang yang mendapatkan 27 derajat, ada yang mendapatkan 2/3-nya. 2/3 dari 27 derajat kan 18. Ini dipakai 17 dibagi 3 pindho itu kan. Atau kita mendapatkan sepertiganya. Yang sepertiganya berarti kan 17 dibagi 3 ping 1. Berarti ulipiran. Atau kita mendapatkan 1/9-nya. Ya setelah 9 17 bagi sangat telu ping 1 telu berarti dong padahal likur telu kok. Padahal ukurannya kalau kita jamaah itu mendapatkan 27 sehingga kita akan mendapatkan berapa sesuai dengan kita di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir yang nomor 5. Mangke kawula aturaken niki Mas, bukan mengkohar digandakan bisa, saya hanya membaca sesuai dengan garis besarnya. Nomor 5, aktivitas akan sukses dan bahagia. Semua yang kita lakukan sukses, berhasil. Dengan keberhasilan itu kita akan mendapatkan kebahagiaan. Sehingga pas sesuai kalian surat Al-Mu'minun ayat 2 dan 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Orang yang mendapatkan kebahagiaan, orang yang diterima sholatnya adalah yaitu orang yang khusyuk di dalam sholatnya. Nah, kepikir caranya khusyuk pada saat bulan panjenengan sami sholat niku kaya-kaya bulan panjenengan mirsani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat wangil lu bayangkan Gusti Allah Quran. Bagaimana yang kedua? Yang kedua, kita tidak bisa membayangkan Allah di hadapan kita seolah-olah kita sedang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek nyong pada kaya di pirsani ya gue rek nang kene kono Baitul Mutakin ngene Pak Lurah jumeneng nang ngarep ya gue utawa Pak Polisi nang ngarep mentekelek kaya gue oh jenengan salat mesti main banget. Wong yo pengen kaya gue salat nang sanding calon mertua ya balik tak wis mantep banget ini. Wong gak mikul be lah kira-kira apa jadi diledakaken apa enteng padahal itu jaman yang kuwe tadi viral lah kula panjenengan sami gali sebab dipirsani rumah saya dipirsani
kula panjenengan sami dadi apik kali nindakaken salat. Oh yang dipirsani Gusti Allah tak kali Allah Akbar bulan itu ana sing mantep banget masih ora cukup sujud. Oh. Ana sing kelane yo kowe. Untuk takoni kowe sih dene takbir kaya iki. Wong takbir kan permohonan, permintaan badine kaya iki. Padahal takbir yang benar itu menghadap ke kiblat, tangannya menghadap menganak kabeh, bisa nang kene kaya kowe bergari gelap panjenengan sami. Nah, terus sing nomor loro ne surat Al-Mu'minun ayat 3 walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, dan orang yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang tidak berguna. Jadi wong sing ditambah salate, wong sing kusuk kali nindakaken salat, nek kira-kira kula panjenengan plecek kali pikirane do nganti salat, kula panjenengan sami terus di balekaken maring salat. Bab salat boleh dikorok kepala dari ketemu. Ayo kowe waktu ki Allah Akbar. Korok anu nganggon pada suluh kok kolenti ki kowe. Kan tapi lumayan ya kowe. Kali salat berarti ana fungsine kena goyah-goyah itu. Tapi jane wis kaya kowe balekaken dongane salat kula panjenengan sami supaya nek khusuk dongane mandan seru tapi nang kerasan nang awake dewek ora ngasih maring wong liya. Ayo kuwi dadi sing krungu awake dewek tapi diucapaken ora dibatin. Ini juga jaluk sing terakhir niku kula panjenengan sami mangga dan orang yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang tidak berguna. Kula panjenengan sami mangga nek kepengin salate diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga nanti kita sudah bisa menjaga diri dari perbuatan dan perkataan yang tidak berguna. Demikian yang bisa kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita dan mudah-mudahan semua jamaah Masjid Baitul Muttaqin sholatnya senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya melihat tampang-tampang wajah-wajah orang-orang soleh semuanya dan orang-orang yang diterima sholatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosa kesalahannya senantiasa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.